Dimas Rembogan itu pari pangadiko tak bisa aku mengatakan keselamatan kaniji banjur ke piye kabul kawasan ini ing poro kawlo ing kanipan Pak Penjenengan badhe mundur preso dumateng ngerayi ngengingi kata temaning dan poro kawlo ing kadipaten Madiun sedoyo sampun sengkut bumregut ngestu podo menopo ing dados pangandika panjenengan dalem Kanjeng Adipati. Dadi ora ana kang bengkak dawuh. Pangestunipun boten wonten Kanjeng Adipati. Budi pakarti kang becik patut mbok lestarekake. Lha nggih, ngestokaken dawuh Kanjeng Adipati. Diwas rebo kene ten. Dalem Kanjeng Adipati, akeh para kadang Adipati brang wetan kang padha suwat. Nggih. Mula luwih becik prayogakno lungguh mriki. Oh, nggih. Sanget ing wong dikulo kulo badhe ngestokaken menapa ing dados pengendalipun Kang Mas Adipati. Jadi Adipati peke. Selamat tekam. Pak Estuni pun kajeng lo tansah mangi. Wah. Namun semua pojok tak tompo. Mulo dimulo dan diwong pojok lemon. Nek ngendikan ben cetha. Sake mamuripun negari Ya, tampa pangabekti Budi Mas. Mung pujolan pamujiku tanpa nono. Dimas Peke. Dimas Peke sehat ya? Panas dulu pun sehat aja. Piye kabare kawulamu ing Surabaya? Sedaya kawula-kula ing Surabaya pinanggih sedaya menika tentrem ayem tentrem kajeng. Nanging kowe aja dumeh duweni panguwasa iki Mas, ha? Kau aja dumeh duweni panguwasa dak sia karo kawula cilik. Nyatane aku krungu kabar pesanggrahan kaputren kok bubarake. Bener? Nggih, Kanjeng. Panjenengan sampun pesanggrahan wonten ing Parang Kesuma, Kanjeng. Pesanggrahan Parang Kesuma. Nggih. Ing kamangka aku Pak umpama tindak ana ing Surabaya kepingine kampir ana ing Taman Keputren yang ingkang kebubarake. Ya wis, ora dadi ngopo. Supaya kabeh padha tertib, tentrem. Aja nganti nuwuhake rubida apa-apa. Kepenak ora nggo Mas? Nggih, Kanjeng. Jadi Adipati Sutajaya katakan Ini, nyuwun pari dawuh. Wirajeng. Ini angsal berkaso pangestunipun Kanjeng Adipati. Suran kula kalis ing sambukala namung sinten kula pun. Ndak tampa Dimas. Mung pujolan pamujiku tanpa nono. Sanget anggen kula mundi Kanjeng. Mugi andadosaken kekiyatan kula sadangunipun Restu bawa pengadilan wonten ing Kadipaten Kasangan. Bagus, bagus. Bagus. Banjur kepiye kabare ing kawulamu ing Kadipaten Kasangan? Angsal berkasa pangestunipun Kanjeng Adipati ing Kadipaten Kasangan saged subur makmur sedaya maripah amargi saking sedaya kesaenanipun Kanjeng Adipati. Dadi ora ana ilange. Aku nyekel kawibawan ana ing Kadipaten Madiun. Ngrehake kabeh para kadang Kadipati Brang Wetan. Kabeh padha subur makmur. Iki Mas ing Kadipaten Malang. Tau rada maju. Sakwise prayoga lunggumu sugeng rawuh. Angsa berkaitun tak. Wampakuluh wonten ing kalu. Ineng kula ing kalarta. Sungkem kula. Dak nampa Dimas. Muga dadekno kekuatanku anggonku.
jumeneng Adipati orang Kadipaten Mejir. Piye kabar ing Kadipaten Malang? Nggon sewu, Kang. Sak sampunipun kula dados dipatu wonten kula. Sedaya sampun ngestokaken dawuh tata titi tentek. Kemali Pak. Angsa pengestonipun tangas dipati. Sedaya sampun ngestokaken dawuh. Saperangan prosolante wonten ngersodan. Kondopi. Ya, iku sedaya sampun ngestokaken dawuh. Menawi kula bakal Mas Martini pun kula badhe sowan wonten ngastanipun Kamas Rom. Sampun nggawa benda biyo. Mangke wonten ing Madiun menika dalu wonten ing Madiun. Ya. Aku nedha trima. Ali awet sego kabeh bantuamu. Ya bondo ya tenaga. Supaya kanggo makmurake ing Kadipaten Madiun. Meniku pengestonipun Kang Mas. Kawula kula kula tiyang tani kula suwun. Bondo napa kemawon kasokake wonten ngersa dal. Ya ya ya. Nanging ya ngene iki Mas. Hari aja dumeh kowe duweni panguwas. Banjur wong-wong cilik kabeh tok jaluki kula wektune tok pasokake wong iki. Medya wis ora kekurangan Mas. Sing baku kabeh kawulamu padha makmur ora kekurangan sandang lan pangan. Aku wis melu seneng. Sepelangan wonten ing kula paringaken jenggot. Landang serakat menika kula paringaken. Ning paribasanipun wonten bodho sakakeh kosmut kanggo sarwa wonten ing Kadipaten. Ya, ya, ya. Mekaten nunjuk. Ya, ya, ya. Aku ngerti. Tadi ingkang mengko kabeh para kadang Adipati sak pentara bakal lenggah ana ing Kadipaten. Mekaten. Ya, ya. Kita kancing. Ya, ya. Mula regi pas kabeh para kadang Adipati Bang Wetan. Oh, ini. Prayogano anggon mulungku. Tadi iki. Dimas Rogo Gerita. Paring pangandika Kanjeng Adipati. Mula pisuwaran ing dina iki. Ngene iki. Beda karo padatan. Awit ana kang bakal ndak pundhut ake kabeh para kadang-kadangku Adipati Kang Wetan. Jalaran wis sak pentara wektu. Aku ora suwan ana ing kraton. Medhi. Dados penjagaan dalem mun ngasto bawa wonten ing Madiun mriku sampun sak wetawis wet dalem boten pasok glebeti wonten ing Kitha Guru Mataram ngaten menapa menapa kepripun Kanjeng. Dalaran aku ora bakal suwan ing Mataram pancen tak bodho aku bakal. Awit nek kudune kang jumeneng ratu ning Mataram kuwi dudu Panembahan Senopati to Danang Suto. Nanging aku putrane Romo Sultan Trenggono King Demak leres Kanjeng. Lah kudune aku kang jumeneng ratu ning Mataram, ora kusut Danang Suto Wijaya. Mula saka dheweke aku ora sudi aku deku-deku ana ing Kraton Mataram apa meneh masuk dulu peti ing kula tu ing Madiun. Luweh becik kanggo nyukupi kabeh para kawulaku ing Madiun supaya kabeh ngrasakake urip makmur gemah repah kula jinawi. Piye iki, Mas Bro? Ji. Kula nampi ngendikanipun Kang Mas Adipati Rangga Jamuna menika sampun gamblang lan terwaca. Bilih panjenengan ngendikaken yen turas ratu menika panjenenganipun Kang Mas Adipati jalaran panjenengan putra dalem Kanjeng Sultan Patah ing Mataram. Sultan Trenggone Mataram. Yen Mataram menika namung putra pemanahan. Lah ngaten to, Bleh. Mestine kabeh priksa. Nek Danang Suto Wijaya, wiming anake Pekane, anake Ki Peman, kan ora pantes jumeneng ratu ning kraton Mataram. Nek kudune aku kang leres Kanjeng Adipati. Pancen turas ratu menika kedahipun panjenengan ing ngasta bawa pengadilan wonten ing Kadipaten Madiun menika. Dados
panjenengan dalem kedah gantos jumeneng paling boten ijeng ngato jumeneng menika asma menika nggih ngangge penembahan boten kok namung adipati Rangga Jamuluk ya ora ngaten lho kanjeng menika saking pramrayo genipun ingkang rayi pun keniten ya ngene Dimas nggih mula kabeh para kadang adipati Brangwetan tak suwun supaya padha ngumpul ana ing Kadipaten Yun bakal tak kunduti pambiyantu anggonku bakal bali loreng kraton utang mula kepenak ora Dimas lukung nggih ampun was-was tos kamas menawi sak mangke metara menika wonten para muka wawin metara menika dimedhi Madiun kula ingkang saged depani wonten Kadipaten ing Bagus aku njaluk jimo banget. Oke. Ya, Kanjeng. Kowe iki yen tak dangu ora sawedi. Senajan kowe iki ming adipati telukan, nanging aku wis nganggep kowe iku ora musuh. Kowe tak anggap kaya kadangku Sinoro Wedi. Nek tak dangu ora sah perlu jigolan pekir. Mungguh penemumu piye? Nek umpama aku bali lo supaya kraton Mataram. Lo sarujuk penunggu pun kacang adipati setuju setuju cukup ya ya adipati kacang ane ini kabar putih kan nak mungguh pemanggih hubi mungkin nabi saking kurang nabi kan kulo deku-deku soal wonten ngecani pun kacang adipati menikah embok bilih sak mangke menika kula menika dipun sewet dipun jak rerembugan sekarane Kanjeng Adipati anggone gagah niat ngaten menika. Dados kula menika sarujuk ngendikanipun Kanjeng Adipati. Kowe ya setuju. Wiwit dinten menika Kanjeng Adipati mbalela utawi mboten patut blanda pengaruh-aruh wonten ing kraton Mataram. Awet kula lumaos bilih gesang kula sedaya para kawula menika sampun ngraosaken makmur subur sandang pangan boten kekirang menika awet saking bejuanipun Kanjeng Adipati. Namung mekaten. Bagus. Bagus. Wis rada mletik cara mikir kowe. Sampun dangu makmur kula menika boten nate ditimbal. Jenenge ora ono ilange. Kowe tak anggap kadangku Sinoro Wedi sakumpamane ana tantri maneh prajurit Mataram kira-kira kowe wani tak ajak ana perangan menawi betengipun Kanjeng Adipati menika menawi boten kula sinten sawanci-wancin kula menika sampeyan timbali siap oh, siap padha boten namung siap menawi wonten tantri manipun saking Mataram kula saged dipun dekaken kowe. Wani kowe. Wani. Siap. Ora ngilang-ilangke dadi andalku. Ya. Ing kamangka aku wong digdaya sugih bondo pip. Nek kowe ora padha mbangun miturut caraku, bakal cilaka. Dimas Adipati Malang. Tahu kan? Mungguh pamrayu kamu di sini. Pun sen. Sabun kerjaan itu pun tunggu sebentar. Jangan gak jemah tuh. Lu kali maju. Satu dua, mungguh macam. Mana mungguh nggak? Macam. Iya. Menikah bapakan keprap. Nerekin keprapun dan sedanang Sinto Wijo. Ngetek. Naliko. Naliko semua tuh berdaya. Dipati Rio Penang. Pendengan boten Rich Danang Suntowijo. Lur sep. Ampun tuku Kang. Ora, aku ora arep nesu. Aku midhangetake apa sing mbok aturake. Danang Suntowijo menika mimpi diritakun lho. Wonten ing ngarepun Sultan ing Pajang. Sak sinten mawon ingkang medhai Rio Penang. Di gandar bumi mentau lan alas ning menika babakan keprabon antaranipun Pajang
Senopati perang wonten ing Mataram. Menika ra benten. Padahal wonten Mataram menika sampun padha prihatin kiyambak wonten ing Palembang Senopati. Kurang munggoing kowe. Nanging munggoing aku beda di Mas. Saiki jalaran aku kuwi kudu kang jumeneng ratu ana ing kraton Mataram. Ing sekarang tak ndika akeh. Yen aku tedak turuning ratu. Sing pantes jumeneng ratu aku dudu kok Danah Sutawijaya. Mangger piye? Mangger piye? Danah ratu tanah Jawa. Nek panjenengan wonten ing Gangwe. Iku blim jenengan iku ngratoni kadipaten ing Gangwe. Nek ratu tanah Jawa niku wonten ing Pajang, wonten ing Mataram. Meniko onten bentanan pun antarane pun Padang. Meniko rerane Padang dadi rerane Panembahan Senopati. Meniko nek ngono luwih becik awake dhewe gawe kraton ning Medio. Supaya kanggo ngembari kraton ing Mataram. Mangke rumiyin. Ya. Panjenengan niku dadi rerane Ratu Mataram ta? Dimas kula. Aku dawuhi kowe ana ing Kadipaten Medion. Kuwi aku ora kepengin debat. Nanging aku njaluk iguh pamrayogimu utawa dukunganmu supaya aku iki bisa kelakon jumeneng ratu oleh Kraton Mataram. Nggih, kula sih. Ambu kito, Mas. Menika bapakan keprajan, Mas. Kula menika namung ndlentrehaken. Nek panjenengan turah ing ratu panten turai ratu wonten ing Demak Bintoro kamu. Dimas, kula aku ora butuh jendramu, aku nang butuh dukamu. Manut to ora kowe? Mboten. Manut. Wis. Mangun miturut apa sing dari dawuhku? Suci apa aku? Murek-murek wong kaya kowe. Mangke rumi. Mangke rumi, Kang. Campur-campur, Kang Mas. Perkawis menika saged dipun gandosi, saged dipun rembak. Lah nek iso jar rembukan. Lho. Nek mestinipun menika tasih tiyang kula pinten. Nek gedhe wangun dene cilik kaya ya. Monggo. Monggo kula dilenggah. Aku kuwi sing duwe panguwasa nang Medion. Kowe tak suwun rawuh ana ing kene iki bakal tak jaluk ibu praktikal ora kok takon ngayal ing kamungko kabeh para kadang adipati brang wetan wis padha nayuk grani kok para mujuk ta ding iki menawi menika mboten sawujuk pun teng rasa tenang mbak tadi wae teng rasa tenang sampun sampun do mari kita padha bali panjenengan dalem ampun gedwa kure sedulur kula kadang adipati panjenengan niku pinangka sesepuh ing Kadipaten Medion dados panjenengan pun kedah kagungan penggalih ing kelonggar Kanjeng Adipati piye sepisan meneh aku mundut paring pambiyantu apa ora pun sewu Kang dene kula menika ngeleki dhateng aku ki adipati kang wis pinter rasa perlu mbok elekake. Aku wis ngerti apa kang bakal ndak tindakake. Ning nuwun sewu panjenengan adipati niku saged kemawon kleru ta Mas. Nuwun sewu Kang. Kula badhe mundur wonten ngeso dalan. Menika timbangan ing kula mangku. Dados kemawon dadi kadang ras dadi kadang kula sedaya kemawon. Kulo namung ngestok. Nah, lah yo mau ngono kan malah ora lara awakmu. Wis awak cilik didak-idak. Ya pek. Ya pek. Kulo nerusne aku po. Ki Mas. Anjir adipati. Piye? Kulo ditantang kalian. Oh, wis. Nek arek kulo sampun boten kuat nek ngentek aku monggo. Monggo. Ngentek nggih. Dingenge crine. Adipati kan nenek sedih-sedih kan ya. Dimas Adipati Kacangan, Dimas Adipati ing Malang. Wis. Ana ing papan kene aja digo padudon. Ning nuwun sewu lho Kang Mas. Menika namung
Aku ngerti jalanan iki ning pisuwanan ora kena kanggo Pak Dudun. Dimas, rogo kenit. Mari pangandika Kanjeng Adipati. Sakwise kabeh para kadang nayu giani. Mbok menawa ana muga-mugane. Panjenenganmu tak sengkakake ngaluhur pinangka senopatine ing Kadipaten Medjo. Matur nuwun. Mengkone kang bakal ngrampungake perkara iki ing kraton Mentara. Niki. Sedaya pangandikanipun Kang Mas Dipati Rangga Jemuna mboten badhe kula selaki. Kula sagah pinangka senopati ing Kadipaten Medjo. Ya. Pun paman Dipati Rangga Jamuna lampah kula winengkuning kerajaan. Sawentawis kula ugi ngaturaken sugeng pangabekti katur wonten rasa sampeyan kan paman. Kula tampi. Kula tampi jawaos sami. Kula suwun mrayogakake anggenipun lenggah sawentawis. Dimas Rangga Krita. Kula Kang Mas ora ana alane asung pambagyo. Oh nggih, ngestu agen dawuh. Nyai Wasis Jaya Kesumo. Yun kula paman Dipati Rangga Krita. Dangu mboten pinanggih, roseng manah kula kapang. Ngaturi sugeng di mari. Pangestunipun paman Dipati Rangga Krita wirjing. Sakwentara sugi kula ngaturaken pangabekti sedaya para dipati Brang Wetan panci menika nderek ngadhep wonten kersanipun paman Dipati Rangga Jamuna Rangga Krita. Nggih. Kula tampi dawuh sami-sami. Dipun sekecakan anggen pun sowan wonten Kang Mas Adipati Rangga Jamuna. Nggih. Mas Wasis. Jaya Kesuma. Kula. Kadingare janur. Panjenenganipun nembe kemawon. Menapa panci ngemenaken saking Kadipaten Pati? Menapa pinujungi garinggar penggalih lajeng lenggah kampir wonten ing Kowe iki. Lewat wanci menika panjenengan paman Dipati Rangga Jamuna. Kepengin sanget. Bile pasus Jaya Kesuma wanci menika ngadhep wonten pendhape agung Medion. Sakmentawis ugi nderek ngadhep enggal-enggal penggalin ningali swasana wonten ing Kadipaten Medion mriki paman. Ya. Isih kados ngaten menika. Kawontenanipun Kadipaten Medjun lan sedaya para kadang Adipati Brang Wetan. Sami makempal wonten ing Kadipaten Medjun menika sampun dados biasanipun, Mas. Saben-saben setunggal warsa pindah menika tentu badhe ngawontenaken ngempal ngaten. Kula ugi ngaturaken sanget abdi matur nuwun inggih titi wanci menika sedaya para kadang dipati. Sedaya sampun saged manunggal tekan derek makempal wonten rasa sampean dalem paman Dipati Rangga Jamuna. Ugi kula derek nyengkelung lan kula ugi derek ngaturaken sedaya gesang kula denggen pun ngadhep wonten pendhape agung ing Medion mriki. Nggih, nggih, nggih. Lajeng kagungan kersa menapa keroyo-royo panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Medion.